Coba. Niken Salindri. Bawane yen ra kleru Asmarandana. Coba diaturake sing kanthi apik, kanthi becik. Coba. Ngono lho. Angger bintang tamune Niken iki kamera iso ting truwentel semono akehe lho. Kuwi iki sak seten iso enek 12 kamera lho, kaya ngono. 15, Pak. 15 malah. Niku saking Sragen. Bener kok Sragen kuwi. Kiai kuwi nggih. Gurune Niken Terasa. Guru. Ah iya nggih matur nuwun katresnanipun. Kuwi pancen tresna karo budaya lek hasile pira to kan ngono kuwi. Pancen ya tresna. Nggih. Yo dibawani, ayo. Putri Kangsu Lestieng warni Sone bapak piye kan sone bapak? Sone? Esu niki apik Pak? Sound system lho. Nggih. Apa iya? Niki to Pak? Sing didamel sakniki niki to? Iya, iki sing nang jero sone bapak iki. Menggelegar. Menggelegar ya? Nggih. Ah iya. Oh, niki nggene jenengan piyambak. Oh iya. Iki nggenku kabeh lek adol sawahe mbokmu mbiyen iki. Lah iya gene sampean sik eling karo perjuanganku. Heeh lho. Son sistem son dalem iki kiri kanan iki asil aku anu mbiyen apa sawahku teko saiki ya urung balik kan. Aja kok sawah, mas-masanku ki lho gelang kalong teko saiki ra enek lho deloken iki. Urung balik kan Bapak. Lah aku iki pancen dalang tanpa modal. Wayang iki paringane Mbah Sukron, ya to. Gamelan iki paringane Mbah Sukron, sound system Bukesi. Aku iki dadi dalang modalku mung gedange mrotoli lho kan mungan. Ah iya. Nah ngono kuwi golek bojo sing pinter, ngono kuwi. Sugeng dalu Pak Bak kok nembe rawuh ing pundi kemawon. Oh, ora senengane. Yaene mancing senengane ora. Ora mancing dhek live TikTok karo Mas Bayu karo Pak Abah Kirun karo Mas Joko Klenteng ngono kuwi. Wah sawerane jan banyu mili kok. Ayo. Ayo. Nano Labuh tresna prapteng layan. Awas. Truk perang brong-brong. Niku ketento ya? Nggih. Ah ya aku ya sir kuwi arep negas. Ilate kecokot. Ilate kecokot. Ya ampun sing nyokot sapa? Sing nyokot sapa? Duk prang-prang napa, Pak? Druk prang-brung. Ayo. Ah, tenanan. Sing bener to? Sing bener duk pranggung. Nah, nggih. Bismillah. Nggih. Druk prang-brung. Truk. Pak, Allah Duk pranggung. Duk pranggung bajana ngebelo. Ngebel sinten? Mbebelo ngguguk Bagong ora. Mbebelo nduk, ayo. Mbebelo wirat moyo tan ngira ya
Wira Sri Huning. Gundul. Masa gundul, Pak? Gugur ora. Gugur mongko musti kaning tuban Alhamdulillah isih kelingan isih lancar. Ya nduk, sak langgame sing kepenak Cahayu. Ya. Sri Huning mesti katuban lapat tresna duwene sapaya pati marang Raden Wiratmaya kang bos prasaja kanantur brenti Sri Huning tatan grahita kang rinapa kadange pribadi Tong. Wiratmaya putra Dira Regentong. Sira lawe Prangtak tulung ketak prangtak. Tadi dah. Tang. Sri Huning putrane abdi mangsa pati nalikane puni kabebae Tanggit. Rinandi. perang akan minak singgah Ranggolan. Wah. Gila, jan ngendangi Niken ki pas iki lek Pak Bak iki. Niken suarane bantere kaya ngono, pengendange kaya jaranan. Ayo. Apik ngetitenono ngene iki. Nenone ndak langsung ngono. Langgam mau endat padake perange ora. Niku putrane ya hebat, niku dalang dari perintis kemerdekaan Madiun, Nduk. Wis kulino petok to? nggih Nggih. sering Lek Mas Bagong Mayang wis nate bintang tamu apa urung jenengan? nate napa mboten nggih kula supe Dereng. Oh, berarti. dereng. Nggih mangke, nggih. Mangke lek syukuranipun Pak Wali mangke nggih sungkuran mangke nggih. Ning ketoke ora sida ketoke. Karo kanca sia-sia ora nggih. Nggih. Ya nduk kan. Tresnane Wiratmaya Keluntak. Droga. Sri Huning Tulu ditak tangit. Sanadyan wakasanira prapten lena halapun Sring serong sring serong sring treng treng
rokok pun bingung deh. Wong wedok ayu saged dikipatke ning lek rokok wah mboten saged ngipataken, Bu. Nggih. Mula sampean bejo lho, lek aku nganti kecanduan karo wong wedok, kecanduan karo main, kecanduan karo mendem niku bahaya. Yen mung ngrokok ora apa-apa. Tur rokok niku mboten bahaya. Wong ngrokoki pol-pole lara utawa sakite lek mung paru-paru. Ning lek ora ngrokok, kuwi larane malah rupa-rupa niku malah. Ngoten niku. Mangga Bu Kesi sinomipun parijata katur dumateng sagung para sepuh, adi sepuh lan ugi salam kurmat bekti dumateng budayawan senior ing Laladan Madiun Abahe Haji Muhammad Syakirun. Mangga Bu. Sawung galing sawung rana Sing eling awan waspada jangan wis tuwa akeh wong murka tumrepe wong tenan tak sakira asli wong Madura. Sahabate lan salate zakat Sima dirabi Walanda umure radawa kanepi ing siang ratri Mbak Supinter Suramanggala matur sembah nuwun Bu Sukesi Rahayu.
pamundhut saka Mbah No Kulit Truk mau ngersakake ya kuwi pepeling diaturake luwih dhisik. Ya. Karo nggih ngiseni iki sing bernapaskan religi. Mergo awake dhewe arep ngadepi wulan Ramadan. Kaya ngono. Bawanipun kula nyuwun pambiyantu swanten kakung dumateng Raka Mas Muhammad Taslim. Ya. Monggo bawanipun Mas Taslim diaturaken dumateng Mbah No Kulit. Sumrambahipun sagung para sutresna budaya ing tasih kepareng wungon wonten lokasi lan ugi kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel kalian Niken Salindri Family. Wah iya. Monggo Mas Taslim. Wasitati saking prawinasis ngelingono wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe ugi kulaturaken dumateng Bapak Marsana Pilang Kenceng Madiun ingkang dalu menika taksih monitor Kuntadi Channel saben-saben kula sak kanca pentas mesti kepareng mirsani. Iya. Matur nuwun sugeng mirsani sugeng lenggah Pak Marsana Pilang Kenceng. Ya boleh. Monggo Mas Taslim. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakarti kang luhur Nanu ngadohken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bekjon donya matur sembah nuwun. Monggo kalajengaken pepiling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Dados.
urip lan isa jangkepe Prayogane dicampur selagung ae oh iku perintah agama eling ana ing donya mangsa jero saben lakonaken asa sing kuwasa yen beres wis mungsa suwarga oi hai terima kasih Nduk Niken ya Nduk wah sampean isih dinteni karo penggemarmu sing semono akeh pancen iso dadi daya pikat kok Niken iki tenan sesuk ya sik tanggapan sampean puasa Pak maksudnya puasa tanggapan mah kalau benjing libur pertengahan puasa tanggapan tanggapan poso sik tanggapan nah nggih Masya Allah Nduk Lek lagi ketrima nganti kaya ngono ki mula aja lali tansah bersyukur ya karo Gusti ingkang nyipta jagat. Lek sinden sing apik ki pirang-pirang suarane becik ki pirang-pirang sing ayu ya akeh. Ning sing ketrima ditresnani karo sing gelar jagat kaya sampean iki langka Nduk tenan. Mula ya alhamdulillah tenan awake dijaga tenan. Nggih. Aja lemu-lemu ya. Niki pun sudah lho Pak Pun sudah to. nggih Dewi nganane pas kepanggih jenengan kan 68,5 Heeh. Terus nek saiki saniki 68,3 sudah Pak punan wong suda komane. Ha iya. Ra apa-apa Nduk, ra apa-apa. Lek kanggoku wong wedok iki luwih becik kelemon timbangane kekurunan. wong lanang sakniki niku sing digoleki malah sing gemoy-gemoy kados kula lho Pak Bapak ya ngono kuwi. Mbokmu anggere lekas kuru, ayo mangan sing akeh. Ngono kuwi. iya temangi kok Nggih, apik-apik pancen nek kaya ngono. disawangke ketok seger ngono lho Pak Ah iya, seger. ora kaya wong tipes Ah iya, ngono kuwi. Terus wong lemu iki cara prau tumpake ra iso uling, wis tenan ngono. ngono Pak makanya niki Mbak Umi niki kan kekurusen toh niki kula ajari punan resep-resepe biar gendut makanya niki kan malah rada lemu titik toh niki Pak Kuwi mangano akeh ra iso lemu. Mergo pikirane panggang mikir cah lanang ae. Lah iya. Ah iya hubungan tanpa status. Ayo ngono kuwi. oh HTS HTS ya Nduk, aku ora ngerti HTS. cah-cah saiki. Coba jumenengan to Nduk, Ken Nggih, santai nggih, Pak. wae tenan. Ben piyayi-piyayi iki do preso lek Niken ora mung nembang cara kekinian ya cara sing rada lawas-lawas ki ya iso wong mangkati asine mbiyen lek sampean ning panggung pertama lho ya nyinden to mbiyen. nggih Ah iya cilikamu kaya ngono. Ipel-ipel mau bunder seser mbiyen. Ha iya. Saiki iso modot dadi semono. Terus ra ngira iso dadi piyayi. Wah, tenan sing tresnani kaya ngono. Lakune bapak ibumu sateman nyembuh karo sampean dadi wong hebat sing tresnani pirang-pirang. nggih Ya. alhamdulillah Kok aja kesusu rabi lho kan. mboten Pak Biasane bintang lek kesusu rabi dirabi karo wong, penggemare do suda kuwi engko. aman Pak Aman ya? nggih aman Aman. Piye kira-kira isih kelingan apa ora yen ngaturake tembange karyane Mbahmu Sukron Suwanda? napa Mau ana sing ulang tahun ngersakake ya kuwi Sri Huning mau. nggih Isih kelingan. tasik Alhamdulillah. Coba kaya apa? Sak bawane oke? nggih Oke.